Cedhak laut utawa cedhak segara pun diucap kalih jenenge toya. Nggih, sak wontene segara, Bapak. Niku mulai mangke sing niki wulan ajeng niku pun mulai di Monggo, Mbah Gareng, kula saestu badhe nyuwun dipun wedhar niki babagan ilmu Jawa kersane saged ngrembaka damel anak putu. Nggih. Matur suwun, Bapak Indra ingkang dipun suwun, mugia Gusti ingkang damel gesang maringi utawi pitedah ingkang sawerse jejering urip nyawiji manunggaling kawula Gusti. Sekawit ngaten, para urip sedaya ingkang nyandang gesang sakmenika sampun kelangan lacak bab mengenai masalah kejawen ingkang sejatosipun Jawa ingkang Jawata. Sekawit ngaten, Bapak utawi sedulur, bab ira-iran tatanan tiyang Jawi sing wekdal sakmenika kathah ingkang dipun tembak utawi dipun suwun etung sedaya Jawa masalah itu. Nek masalah sing silsilah saking trah ratu kula cuplik sekedhik saking Jawa Timur mengenai saking ratu utawi kerajaan Sri Aji Jayabaya Kediri ingkang sampun rumiyin nggelar jajan sak bumi Nuswantara. Sekawit Sri Aji Jayabaya Kediri nika saged ngedalaken utawi saged maringi sekiying buku para resi para wiku, entene buku nggih enten sing didamel Among Tani, buku Bintang Jemur, buku Rangga Warsita, Sabda Nata Pandita ingkang direngkuh keraton saking Jawa Timur. Mila ngedalaken sedaya niku kathah ngelmu tasih dipun asta. Sepindah sakmenika tasih wonten namine panglemunan sing asmanipun Sepi Angin. Lah, sapi angin menika munculipun mboten saged diwastani utawi mboten saged dipun tiru nek urip menika mboten trah utawa mboten keturunan. Saged miber sing tanpa kelar, saged mletik sing tanpa sotan. Sabakdane niku sedaya ngedalaken dingge perhitungan secara perdukunan sak bumi Nuswantara khususipun. Mila semonten diagem para resi wiku sing ingkang ngasta perdukunan mbok inggih sadaya menika saged nyawiji guyub rukun anggenipun netepi lampah jejering urip bab masalah hitung. Nek wekdal dipetik sakmenika sampun, cuman nika dileberke utawi ngadhap saking Keraton Angkleng Darma. Menika tasih wonten silsilah sekiying urip menapa kemawon saged ngendikan utawi saged wawandikan wicara ingkang kados kula panjenengan ingkang saged ngraosaken utawi urip golong giliki tekad nyawiji marang kalih Gusti ingkang asma Aji Gineng. Lah, Aji Gineng menika saged ngaturi sedaya kewan. Lah, mila menika sampun diaturaken. Lah, menungsa urip utawi tiyang gesang menika sedaya unjuk rasa. Upama sakniki nek kados rumiyin nggih nyuwun bantu supados sekiying para urip tiyang niku nek nyambut damel rinten dalu sare niku saged lestari, mboten gringsik utawi mboten blebeken nek jaman riyin. Niku sing saged matek utawi saged ngendelake niku saking Angkleng Darma. Lah Angkleng Darma menika pertapane tenggene Malawapati. Nggih. Ngantos wekdal sakmenika tasih wonten panggenan utawi saking sesingitan wonten Malawapati punika. Lah niku saking sumber utawi saking ilmu tasih jangkep, sing mboten dijangkepi niku Setyangin. Lah wekdal diasta Angkleng Darma niku sampun mboten wonten ngantos dumugi Sri Aji niki sing Brawijaya. Mila Brawijaya menika medhar nggadahi utawi keluwihan piyambake dadi jumeneng Ratu Tanah Jawa. Ingkang ngembani utawi ingkang momong menika Sabda Palon Naya Genggong. Kepanggih kalih Brawijaya intine mboten nyarujuki nggadahi pemanggih kepanggihan kalih Syekh Subakir manggenipun wonten Gunung Tidar. Lah ing sekawit wonten mriku sakmenika perjanjian ngantos 7 dinten 7 dalu mboten enten kendhate. Lah menika mboten saged dirampungi, cuman nyuwun utawi supados saged nunggal wonten tanah Jawa nggih bumi Nuswantara. Dililani sedaya saking atur Syekh Subakir diseseni kalih Brawijaya Majapahit nggih Ratu Tanah Jawa. Ananging Sabda Palon Naya Genggong ugi nglilani dipun paringi wedal gangsal atus taun. Nggih. Lah sampun kelampahan gangsal atus taun sakmenika agama Jawa utawa agama Buddha dipun suwun kalih Sabda Palon Naya Genggong. Perjanjian kala wau menika paseksene sedaya sampun wonten. Era-eran menika Sabda Palon menika pun meling janji kalih Brawijaya. Ya Brawijaya, kowe tak momong yah ana yaene. Saiki tembungem amarga sangka keturunanmu sing duk nalika labuh labete saking Bupati Tuban diparingi estri kanggo bupati jaman rikala rumiyin ngantos mbabaraken putra kakung ing wekdal rumiyin saking erean sejarah asmane Kasan. Lah menika sampun adewasa piyambake niku pinicitrah keturunan saking leluhur katon didukung para wali para sunan piyambake nyuwun pelungguhan utawi nyuwun panggonan supados saged mranata utawa mrani desaten. Dipun dukung para wali para sunan wau. Lah sakmenika nggadahi pinyuwunan sing diaturi kalih Brawijaya wonten Demak Bintara disebut Kasultanan. Lah sampun diangkat Kasultanan sing ratu sing bupati saking Tuban saking Bombong seneng putra menika saged jumeneng Kasultanan Demak Bintara diwisuda para wali para sunan dados Raden Patah. Raden Patah. Nggih. Lah sakmenika Raden Patah pun jumeneng dadi ratu utawa sultan ing nggone Demak Bintara. Tapi pakseksene niku wau sing Islam mlebu tanah Jawa pun diaturaken kalih Sabda Palon. Kiyambake niku mengkrat teng nggene Gunung Merapi, mretapa ning sisih arah lor kulon. Lah sing Brawijaya pun nganggo gelar Syekh Sunan Lawu munggah nang pucuke Gunung Lawu dados ratu tenggene Gunung Lawu ngantos sakmenika. Benjang nek enten nyuwun utawi mbledhose Gunung Lawu sing pertapane Sabda Palon Naya Genggong niku tandha-tandha ajeng nyuwun agama Jawa utawa agama Buddha. Sampun dipun lampahi sakmenika sampun lampah nanging dereng saged manggihi wonten Gunung Lawu. Mangke saged kepanggih nek empun enten tandha sing urip empun padha kocak alam. Intine sing cedhak laut utawa cedhak segara pun diocak kalih jenenge toya. Nggih sawontene segara Bapak. Niku mulai mangke sing niki wulan ajeng niku pun mulai diucap berturut-turut. Niku pun gedhe sanget. Sepurane lho Bapak. Nggih. Mbok menawi atur kula kirang plek utawa kirang sepi para sedulur kula uga tiyang biasa. Mboten nggadahi menapa-menapa. Nanging kula jejiring urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekawit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun. Sedaya saged disinaoni utawa dipun serat. Sardini Mbah Dani siap alias